hebat, sangat luar biasa. Ini adalah produk Ponorogo, Putra Ponorogo. Asline wajah sebenarnya Umi Hafifah seperti ini. Ayo neng kamera. Nah, ngono kuwi. Asline katon tejane yen to the point, Pak. Ya, aku dosa aku. Ya, ndang, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih, Pak. Nggih piye? Duka. Nah, iki saiki para YouTuber dadi prisa asline wajah sebenarnya Umi Hafifah seperti ini. Ayo neng kamera. Nah, ngono kuwi. Asline nggih wireng ngeten iki, Pak. Asline kok jane kene iki. Heeh. Ngono adene YouTuber kok wayu ora to, Nduk. Nggih. Banyak yang menyayangkan dengan wingi ora tampil. Nggih, Pak. Iki alhamdulillah. Ki mau piye lara-lare? Niki wau kan kula bibar latihan ten kampus to, Pak, tenisi. Latihan apa kok teko isi barang saiki wisan? Kula latihan privat gender niku lho, Pak. Oh, syukur. Sing latih sapa, Bu? Pak Slamet. Oh, jajak. Kali Pak Pardi, Pak. Bagus sekali itu. Nggih. Terus rampung latihan? Terus bibar niku kula diculik. Diculik sapa? Wong wedok diculik. Diculik sapa? Kula diculik bapake rencang kula, Pak. Malah sing dulu. Bapak apa pek-pekan no ya to? Mboten, Pak. Lah piye diadai karung ngono kae terusan? Mboten, Pak. Lah, Kula piye? diadai nganu, Pak. Napa? Apa selepan ngono ayo. Nggih, Pak, selepan. Heeh. Terus kan nganu to, Pak. Terus Niku napa? Anu lah. Anu. Tenan yo wedi to nek diculik iki wis ngene iki. Lah tapi kok anu. Terus kan bibar latihan to, Pak. Heeh. Kula teng Sukoharjo. Heeh. Kan bibar diculik. Heeh. Terus bibar niku bidal teng Ponorogo. Kula kinten nek dirose kan anu badhe nonton napa niku napa Pak Purban niku lho. Heeh. Pak Purban niku lah terus anu, Pak. Walah anune. Akeh anune. Anu kuwi. Ngenteni anu randang metu-metu Kula anune. tilem to, Pak. Kula tilem. Turun, ning Neng? Selepan. Heeh, ning Nggih. mobil to. Nggih. Terus bibar niku kok nganu napa piye? anu kula napa Anumu kula gimana? melek niki lho, Pak, napa paningal kula kok Walah. Telah kula. Ora apa paningal mripat mripat kula. kula, Pak. Mripat kula kok nganu napa pun dugi Ponorogo ngoten lho. Oh, Nggih. alah. Dugi Ponorogo ning endi iki mau? Langsung rene apa? Nggih teng mriki. Karo sapa? Kalih nggih penculik niku. Lah endi sing nyulik wonge? Duka, Pak. Teng pundi wau? Oh. Kira-kira Dik, pajahe ngene iki, Bro. Sanes. Enggak ngene iki. Sanes, Pak. Karo iki bagus iki, Bro. Nggih bagus penculik, Pak. Rek apes men to bengi iki. Empane aku lho karo penculik sik bagus penculik kaya kebangetan padahal penculik ki elek-eleke wong lho. Karo penculik sik. Ngene kan akeh masukan saka YouTuber pecinta sampean. Nggih. Umi Mania. Nggih, Pak. Anu memberikan saran boleh nembang ampun anu Pak Cahyo, ampun podang kuning terus. Nggih. Lah wingi sampean tak amanati supaya sinawas Morondono Semarangan to. Nggih, Pak. Pun saged. Nggih. Insyaallah, Pak. Insyaallah ya, heeh. Nggih. Anggere lancar pertama kali muni to iki. Nggih, Pak. Anggere lancar engko duweki lho. Nah, ning sampean. Nggih, Pak. Siji lho. Ning entukmu yo gor iki. Nggih, Pak. Gara-gara diculik teko kene 300.000. Ya, ndang. Urung yo tambahi kok Pak Lurah. Ngono aku rene sing nyulik. Ya brak apa nyulik kowe ora? Lah ya mbok menawa ganjel-ganjel gentong apa piye? Potonganmu kok nyulik ngingeti gumoh ya. Gak, aku ya kelingan iki, kelingan Bu Kesi dhisik. Apa? Bu Kesi iki jaman dhisik lae liyane. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Mangane wah iki jeblok ora adoh saka wite Kadene ngono. dhisik ya, nggih, Pak. Nggih, Pak. Jaman derek Pak Naryo. Iya. Heeh, bidu. Ya, Dok. Ya. Aja turu sore kaki
jagat Cah Pulung Ponorogo suarane kaya ngono ora bangga. Meten Pulung niki. Nggih. Ora adoh nggih. Ya tapi apik niki lho. Suarane apik. Nah kalih Trimo Pulung Ponorogo wis apik niki. Apa? Muni asli. Kelek niki lho. Aku perasaan kaya ngrungokke swara ning Tugu ngene lho, kene ya menak to. Tugu delmu bodong. Neno. Nduk. nyangking bokor kencah nane Niki namine Umi Mansangi. Nggih, didangu dhewe to. Lah dalam nek tak sawang-sang irung-irungane kaya irungku lho jane. Iya to. Irungmu mekrone iki kan ya silep godhong ganyong. Apa? Najan to irunge ndelep tetep disenengi wong. Oh. Lah nek irungku Irungmu apa mekrok? Kaya jambu mente. Pangan codot. Cakepane lho. Ya, iling-ilingen bojomu kae lho, ya ta. Nyapa? Rodok tunga-rungon to. Heeh. Disalahne ora bener ora apa? Ora gelem Ora ngaku gelem. salah. Wah, nyangking bokong. Bokor. Bokor satu bok. Saya niku bojone lho. lah pancene bojoku budek kok sange sing marahi to. Nah, bokor sebokong. Awas angel iki, Nduk. Ayo. Isine donga tetula 300.000 cekel tangan. Jajak. Jane lek diitung karo kepinterane 300 sih kurang. Nah, Kepotong niku kudune. Kepotong mboten niku. nggih boten kurang niki malan. Oh, anu ditambah. Nek nite bocah kepinterane kudune sak yuta. Dadi sak yuta niku sing 300 aku sing 700 Pak Lurah ngono dadine. Pak, pangapunten Pak Lurah minta kebijaksanaane Pak Lurah. Ojo Pak Lurah bar entek akeh malah dijaluki ora. Sampeyan iki Ya jenengan mboten ngertos pentul. Pentul niku sok glogok lho, Mas. Wah, syukur to. Piyayi bijaksana tanggane rantai sepeda lho. Sepedamu kan dijaluk ditumpahi oleh ta? oleh. Ora ndek sepeda motor karo tanggane, motormu dijaluk ditumpahi oleh? Oleh. Ayo rantai bojo nggih ta? Karo tanggane bojomu dijaluk ditumpahi oleh ta? Oleh udilmu kono. Bojo ditumpaki. Kan bijaksana. Bijaksana ya bijaksana, masa bojo ya ditumpaki. Yo. sandang kelawan pangan ya iku bagian Bocah kaya ngono. Ya terus. wong melek sabar lan nrimo
hebat, sangat luar biasa. Ini Nah, adalah produk Ponorogo, Putra Ponorogo. Nyuwun tepuk tangan untuk Umi Hafifah. Alhamdulillah asli. Lah mboten kok ngumukaken, kula krungu suarane iso merinding dhewe. Iso kaya ngono. Ning kula niki ngertos sejatine dhisik jane mung ndelok karo Bu Kesi, dene ndelok Bu Kesi itu akeh kepengin dadi sinden. Sebagai rasa banggaku pada kamu, Dek. Ini cincin iki sebagai kenang-kenangan. Iki nek logo yo nggonen, nek logo balekno. Oh, logo balekno. Nyati jarak lek kuwi, genah logo wong gerang karo bocah kaya. Ki sebagai tanda mata. Kalau serandal ini pas, kamu ambil. Sing duwe gede. Wih, jadi aja sing duwe ning kono. Gene mangan wong mangsamu. Kletak entah. Sorry ya, sampe tak tukane dhewe, Dik. Tenanangan ora. Iya. Bacotnya apa, Bu? Tembang kangen, Pak. Bangangan ya. Nggih. Iya, iya. Pak Irene apa lagi mau? Nggih, Pak. Wis rencana kondur Solo apa ning Pulung? Ting Solo, Pak. Bareng. Mboten, Pak. Lah karo sapa? Kula mengki kalih penculik. Oh iya wis karepmu kono. Lah kok senenge diculik. Biar ditutne sapa ae sing penting ngertine bapak. Sampeyan sekolahnya tetap sukses lancar Nggih, ya. Pak. Ya wis monggo. diculik. Ya. Nuwun sewu, Mas Apa? Dalang. Niki asline jane bapake napa tukang seleb napa, Bun? Kon Bapak pas tukang cat. Tukang cat. Tukang cat. Wow, tak kira Pak tukang seleb. Iya. Ayo. Somben anu diseleb, Nduk, ben rada putih. Kaya kono putih-putih ya ora. Lah nggih mengke kula tak nunut ngono. Yo, tembang kangen Umi Hafifah Ponorogo. Hei. Sepisan malih tepuk tangan para kadang kagem Umi Hafifah.
kadung tresno mung sira wong ya bantunan mbakmu ayo Lamat wus katon tejane yen berangkatan Wah gede men. Papak kok ora. Yo. Pacane sarwa asli jeroga Ya. Ya pamundhut meneh Blitar mau.